Petaheku jane ape kena gini ngono lho, Cak. Udan-udan kok saya ora. Gebrakan anyar. Ya apik. Nggih. Manut aku cah manutan kok. Gemelekan ya, Dik ya. Enggak, Pak. Karo para yoga esuk-esuk ngumpuk jagongan dijak melekan ning daleme Pak Mbah Danang. Alhamdulillah iki raketang piye wae aku seneng sing ngarep karek plastik tok ning sing pinggir jak ijo oke. Terus semangat, Dik. Semangat nggih, Dik nggih. Wah, jan iki pertandake nekan Bapak Danang sekeluarga karo tangga teparo ki do rukun. Lho nyatane raketang kaya ngopo grimis-grimis lho. Alhamdulillah Pak D sing sisih kiwa, sisih tengen nggih tesih kersa wungon. Matur nuwun sanget, matur nuwun. Halah ya. Grimis iki ya aku melu ndonga. Muga-muga ya ora dadi musibah ning dadi barokah amin nggih Pak nggih.
Amin rakyat tanggonku dandan dirubung nyamuk. Walah ora omong tenan nyamuk kene kok sak laler-laler. Karo iki mikir. Ya ora apa-apa ning aku kok gumun. Lho ngaku ndagel ning kene ku yo jare ana bature. Ning ki jam pira kok ya urung ana mara. Ya. Jagongane kene ndol. Kene padha ndol. Jeneng isor. Lho dadu lah apa iku? Ya apa ya bae donga sing apik tak. Ki ngenteni apa lah cah. Kowe iki piye to, Mas? Lagi metu paling ora ya salam sik apa piye wong Islam umume wajibe salam. Salam. Teko-teko kok malah ngenteni apa kok sambat iki lho. Lah ada sambat lho ngopo? Lah sing mbok sambati perkara apa? Ora ngono iki ketoke kok Bapak ingkang kagungan kersa sentimen. Lho sik omongan genahno. Lah apa kon genahno Kowe iki wis ditekakno lumantar ketoprak Wisma Kuncara. Iya. Kudune matur nuwun kok mbok darani sentimen. Lah ada ora lho kene lho wong dagelan mau-awan. Ditokno bareng wong lebokno sapi. Lah bareng bengi. Lah bengi gene. Dagelan ditokno kok ya bareng metune bakul serabi lah yo. Lho engko sik diateges kok bareng ngetok wong lebokno sapi bareng wong adol serabi maksude piye? Lho iki lho wis jam pira? Paling ora ya 2:30 iki. Lho 2:30 iku wayahe bakul serabi do budal. Lah wong dagelane lagi ditokno. Ya aja ngono wong kita rek mau tarik lakon nak jalukan. Jalukan. Ronggo wuning latu. Ngratu. Ya tadi gadang-gadang sok ben yang ditetak Mas Arya. Iso dadi ratu, iso dadi raja, tumrape ning omah-omahe lingkungan lan tangga teparone dak ya ngono. Meneh kaya awakmu ngene iki Mas. Lah ngopo? Kowe nyambut gawe. Ya to kudune semangat. Lah iki apa kurang semangat? Ana unen-unen kae wong iki mut gawe kudu gelem begarno tangan supayane oleh rezeki sing akeh. Oh, dadi sok-sapa wae angger tangane begar mesti Duwike akeh. nek gegem. Ya ora entuk dhuwit. Ah sing kandha sapa? Aku Lah kowe ngerti Chris John? ngerti. Iku mantan apa? Petinju. Lah iku duwite kok miliatan. Oh. Lho kamangka iku nek ndeke mergawe gegem terus. Gegem kok ya. Mergo petinju tumuk petinju ate begar tangane. Dak cakar-cakar. Ya ora iso alele. Iya. Wah, Lah ning anu apa? Prijon dak gelem ngadeg. Ya, Gelem ngadeg gelem obah. ya. Sok sapa wae sing gelem ngadeg ora mung linggal-lingguh gelem obah. Sing kandha sapa? Wis mesti kuwi. Mesti oleh dhuwit akeh. Angger ngadeg olah Oleh dhuwit nek tengok-tengok. ora karo oleh dhuwit sing ape bayar tengok-tengok sapa? Urung mesti blok goblok. Kok ora mesti? Kowe ngerti dalang ruwahe almarhum Ki Mantep lho. Ngerti to. Lah iku dalang. Dalane Bayarane pira? paling ora nekakno sepisan 90 juta iku. Oleh mergawe piye? Lungguh. Lah. Lah kok duwite malah do teko dhewe-dhewe. Iya ya malah do teklek ya. Ning ya beda. Lah kok iso beda piye? Isih gelem ngomong, Iya. isih gelem ngobahno wayang. Ora mok turu-turu. Oh, dadi angger wonge meneng ae sing penting melok bengok. Melok bengok, Ngono. tangane obah ora turu-turu tok. Ngono. Iya. Lho iki ana lho. Apa? Penggawean turu sing penting iso omong bayaran. Sik. Iku ora mungkin nenek. Ana dhuwit teko dhewe kuwi tandani kowe. Lho mosok yo turu-turu ambek bengak-bengok kok oleh dhuwit iki lho. Oleh Apa? begegek. Alah. Kok ngawur ae. Lah kok iso ngawur piye lho begegek trimo turu karo bengok. Untuk dhuwit kok. Lho ora ono jare kok pengalaman men to iki bab karo ngonoan iki. Lho wong aku ngono kuwi wis hobi. Kok hobi? Ki mana aja ngono. Mek. Aja ngono piye? Wonge paling ora dadi wong lanang ki sing setia Setia apa? karo bojo. Contone iki contone. Ya Allah ngapa? Kaya panjenengane Bapak Danang. Iya. Iki karo bojone setia mulai golek duit gampang. Masa? Lha nanggap ketoprak nyunatno putih tanggapno ketoprak.
Ngono ya. Wong iku kudune rukun karo bojo. Lah kowe ya rukun. Loh, lah nek aku karo bojoku ya rukun. Apa wis duwe bojo? Urung. Lah iya kok. Lah iya rukun mulane ya? jak ya rukun ah. Ya rukun bojone tangga kepruki bakul kowe kok. Ning aku ora gumun. Lah ngapa? Panjenengane Pak Danang ya ta. Le nyunatno putune duwe gawe nggo nyugati para tamu undangan. Iya. Iku saya tuku kabeh. Loh, lah kok iso tuku kabeh? Beras. Iya. Mesti aja tuku. Ya jenenge Pak beras Danang. ya tetep tuku. Pak Danang mesti tuku iku. Iya lah wong beras ae iku. Heeh. Nek cara wong digawe iku butuhe ya akeh. Akeh. Cara nandur tandurane dhewe ya ora ngatasi. Ora cukup. Ora cukup. Lah ki ana gula. Gula Pak Danang yo tuku mesti iku. tuku. Tuku ah. Lah nek mau ana lenga barang, ana bumbu dapur tuku kabeh. Tuku kabeh. Beda nek aku duwe gawe. Lho, lah digawe ki apa ora tuku? Belas kok sitok gak ono sing tuku aku. Loh. Lah kok iso ora tuku apa kowe wis cara mono wis nyelengi dhisik apa piye? Nyelengi ku sing dungagunan celengan apa? Lah kok iso ora tuku ku piye to? Yo ora tuku, Lah kok iso? utang. Wong edan kok iso. Ya Ini padha ae kok ya. Lho, Wong utang karo tuku ya padha ae kok iso. Yo dhewe aku kan ora bayar. Nek bapak Danang iki anggone nekake ketoprak iki mergo mau lho Mas. Apa? Sunat ya to. Sunat. Sunat iki ya kena diartekno dipenggal saka lorong kalimah ya to. Rong kalimat. Iya no. Sunat iku Iya. ana tegese. Ana artine. Lah potongan kok tutuk luku apa ya iso ngartekke ya kowe. Tutuk luku nggo ngoprok bathukmu kuwi kok iso. Kok malah nesu. Lah wong rai maesan ngene kok ya mbok padakno tutuk luku iki lho Kok kok. rai masan. Lah saiki nek kowe muni sunat iku ana tegese. Ana tegese. Lah saiki tegese sunat iku apa? Sunat ya to. Ya, Su karo nat iku ana artine. pertama ana su. Syukur. Bapak Danang iki mertandakno yen syukur ya to. Duwenehi rejeki akeh sithik disyukuri. Syukur alhamdulillah utawa besok duwe cita-cita nyunatno putune. Berarti gelem bersyukur. Syukur pokoknya samu barang apa nang urip nang alam donya sepenting bersyukur. Aja kakean sambat. Ana dalile apa ora ngono iku? Blas. Kok blas iku? Kok blas wis dhewe dalil kok. Lah aku ora tau dalil mongkon dalil barang lah apa? Iku mau ra sing su. Su Saiki sing nat. nadare wis kelakon yen Bapak Danang ya to. Iya. Klumpukno kayane mau sithik-sithik. Duwe nadar pengen nyunakno putune besok iso nanggap ketoprak nyeneng tangga teparone. Oh, iki berarti nadare mau wis buka topat luar. Lah Ndek sore kandhane kok iso. Iku mau mulane iku sunat iku ya apik. suki syukur nati nadare wis iku. Nadare wis kelakon. Ning nek miturut aku, Lah kowe ngapa? sunat iku ora ngono iku. Lho sunat iku piye? Sunat iku ya ta. Nek cara Islam, Iya. zaman semene kok Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Heeh. Ora mudeng nek kejak mon tuwek sithik ora mudeng nek. Wis tau pokoke aku manut kowe. Nabi Ibrahim alaihi salam. Iya. Nalika iku umur 80 tahun oleh dawuh kok Gusti Allah. Gusti Allah Nah, kon sunat. kon sunat Zaman semono ki nek sunat ki nganggo bendung, nggo bendo. nganggo perkul. Iya. Ning saiki ana kemajuane zaman. Ana kemajuane jaman wis. Sunat ki ra nganggo bendung, gak nganggo perkul, Lah nganggo apa? nganggo silet, Oh, nganggo mergo laser. zamane sangsaya. Zamane sangsaya canggih. Sok ben, Mas. Piye? Kira-kira ya tahun 5007. Iya. Tahun 5007. 5007 yo suwi. Sok ben lah kae wis dadi batang nek kowe kok. Lah kok suwi men to? Lah sok ben iki ora ana nganggo laser, gak ana nganggo gunting silet, gak ana. Lah nganggo apa? Remote. Lah kok iso nganggo remote ya? Lho gampang umpamane bocah blader dodolanan gembelur semono kae ngono kae. Iya. Gampang arek nganggo remote. Lah kok iso? Umpamane anakmu dolanan, Dolanan. wayahe sunat, Sunat. arek ngetok tel. Engko anjinge rojak, Heeh. tel. Tel. Ajis, tel. Lho, karek gampang tel ngono ae. Lah kok gelis men? Lah delalah mbok dene liwat. Tel ngono ae. Lah apa sing disunati? Ah, ya kuwi pokoke enek ngono lah. Kok tak tuwapuk buasa. Kowe ketek lak kudu sambate ana apa to, Mas? Ora ngono, aku anggere ngerti wong dum-duman amplop kaya ngene iki kudu ndang muleh ae gak bisa. Kok kudu damel lewat arek nyambut gawe pokoke donga sing apik. Iya. Kagem Dik Arya ya ta. Dongakno. Tak dongakno muga-muga dadi bocah sing
kena nggo tulodo sak kanca kancane. Amin. Heeh ya ta. Dadi Dadi bocah bocah sing soleh. Amin. Migunane tumrap bangsa agama. Wis. Wis ah kok akeh-akeh nggo apa. Aku dolan awakku dhewe kocar-kacir mbok kendongan Dik Arya. Aduh, Iki ngapur ae kok iso. Kene lho Donga Mas. iki ora kulaan iki mbok yo rasah sing nganu pelit-pelit paling enggak iki sing penting awake diwenehi kesehatan, panjang umur. Nek wis sehat. Didongakno tok panjang umur iku belum tentu sehat. Wong sehat mangi penting ngono. Oh, yo iya. Malah karek wis enggak iso memanfaatkan. Tuh, lah kok iso? Lho aku ndek iki rumah sakit 3 dina dadi bisnis. Tuh, lah kok iso bisnis piye to? Aku dak lara demam. Iya. Tak gone rumah sakit. Rumah sakit. Delala wong aku rukun karo tangga teparoku. Iya. Tangga-tanggaku do niliki. Terus Niliki dak ya ora mok tangan-tangan tok ah. yo ora jenenge wong Heeh. milih wong lara kudune nggawa buah tangan. Amplop. Amplop. Cara nggonku amplop. Amplop Lah wong sitok iku ana sing isine 500. 500, Ana sing isine 300. 300. 3 dina tak klumpukno ana 2.700.000. Iya. Lho, Asik. umume nak nganggo BPJS iku 3 dina lho, Dik. Lah ya 3 dina. Berarti mulih no. Sing kandha sapa? Wis Dokter tak penging. Lho, lah kok iso? Mas Mondol nuwun sewu niki mun nangsal mantuk ngono. Heeh. Tak bantah doktere. Piye? Aja sik Pak kok 5 dina kas pulang sithik iki ngono. Wong edan. Lah kene Lah wong lara kok njaluk suwe-suwe iki lho. targetku 5 juta. Aja mok 5 dina. Pira? Paling enggak iki setahun. Iya jablas modar ngono ayo mau ngam kok iso. Wong iki mbok yo rasah ngono. Aku iki ana penting jare. Ana penting. Mumpung petuk kowe. Aku selai dhuwit. Iya. Mulane aku iki rada mumet ame munggah mangawang-awanget iki perkara wegah petuk butil. Lah kok wegah petuk gusil perkarane apa? Aku ndutang wonge kok. Lah kowe apa nyilih duit aku? Iya tak go bayar. Lah rumang sama aku duwe. Yo duwe ngono lho. Walah aku dhewe yo blas kok. Wis to gage juluk kok. Ora duwe tak wae cara ae kowe. Piye? Kowe pengen utang lunas. Iya no. Piye, Mas? Iki ana cara. Carane? Supaya utang lunas, kaporo kowe malah oleh duit. Masa Kandhane kok ngeyel. itu carane piye? Carane gampang. Apa? Anggere kowe gelem mati ngono ra wis. Enggak tak idioni kelemah lho, Dol. Kene. Lah wong sehat ngene mongkon mati iki karepmu piye? Wong dipremakno wong ra mudeng ya kowe. Lah kok iso? Lah wong bojo isih kinis-kinis ate mongkon mati. Lah yo kowe mati ya tak bake aku. Wong edan kowe. Kene kok iso. Lah maksudnya iki ngene lho Mas. Piye? Mati embo-embo etok-etokan. Etok-etokan. Pura-pura. Oh dadi gak mati tenan. Ora mati tenan. Entuk dhuwit. Ya untuk dhuwit ae iki untuk dhuwit akeh nek iki. Aku piye lho carane mati piye? Aku ora mudeng. Kowe rong tau mati piye? Blas. Mek bendho gerang tak bacok ora mati kowe. Lah kok aku malah mau bunuh. Lah jare kowe pengen mati. Aku kan ora Ngene mudeng lho. to. Piye? Kowe nglecak aku kene tak pekno kemul. Ngono. Hah, dan dulu. Ya. Ate ana wong diutang ate kon mati. Wes do ngandel aku gara wes kok ngeyel ae dene kowe. Ngono. Bu, Buke piye? Buke. jengking ning ngono dak apik ah. Lho engko nek aku disogrok ki wong panggung. Yo maksudnya ki yo mlumah ngono lho. Iya iya. Lho kok gak tau layat piye? Bu nyuwun sewu, lere pundi, Bu? Walah ora aku dulur lah. Mriko. Mriko. Kono. Ya wis aku rene. Lah demit iku takok mlore ndi kok. Mikmu selehno. Dijabahi tenan lho. Dak lantak do mati rek. Ayo. Duh. Musa. Ketumak wong mati kok. Piye? Ketumak. Lah makon piye? Sikile lurus. Lah. Masalah iki apa to iki? Gene nah. Lah kuwi lho Mas iki kon turuse kok. Lah mosok awak mati adekmu urip. Bayane. Nah. Mas. Wah. Iki wis kemeneng ae karek ngenteni bucing teko iki. Ayolah rasa mati-matinan. Mangga. Sinten niku? Kula sinten? Tidak wong waras ta ora iki. Mangga.
Kira nenek sing nonton dengan diguyu. Kowe iki nangis kok juguk. Juguk ndas kok nangis are juguk. Nangis kok. Kowe iki kena apa? Dek iki sih ana kok juguk teko kene ngedap. Iki ana apa le, Cak? Guyu operator lho. Iki sapa iki? Gak ro kabar. Wong ning masjid kene mau buatre ngono. Lho. Lah ana kabar apa ya? Ana kabar apa? Dulur lanang, Kang. Hah? Dulur lanang. Lho. Timbel. Heeh. Iya lah Cak kok iso mati aku rene. Timbel diunduh. Lah aku penagih utang ya Cak kok iso mati le. Kapan nagih utang sapa? Aku penagih utang ono meri. Wis meneng ae iki. Aku penagih utang timbel. Wis kok mbok tagih lah wong mati sing mbok tagih ape sapa? Wah aku yo ora gablek dhuwit. Lah ndek ini pas aku yo jalan-jalan ning Karangjae kok sok. Lho ndak iku wong lare wong lorone. Gelis temen lah yo iki matine gene. Ketiban sawang. Ketiban sawang kok mati. Kowe gara wong ngene mburi ketiban sawang sak blandare kok. Iku jenenge ketiban blandar nyok munyuk. Tapi dak sawange sik ceblok. Iya. Aja geger ae kowe iki lho Dak. Lah terus ki piye? Wis gak kena nurut aku Kang wong iki yo ora duwe dulur, ora duwe sanak, ora duwe kadang. Lah terus? Utang lunasno ae yo. Lunasno lae ikhlasno wis go swarga panggonanmu. Yo walah lah utange kok lunas barang le Cak. Wis go ora apa-apa. Wong iki ora ndur gasake kowe. Coba nek mati makan dhewe. Iya nek ngono ora apa-apa. Iya. Iki tak utange tak lunasnone. Wis tapi ning ndi? Aku ape kandha wong-wong iku ah. Engko sik kondo ya kondo aja. Lah piye? Lah kowe dhuwit ah. Lho. Kowe iku njaluk dhuwit barang. Nek gak njaluk dhuwit sing nggo tuku mori iki apa ora duwe dhuwit aku. Masuk alah kok yo ono ngene barang le yo. Tuku mori. Ku tuku mori kowe ora ndek dhuwit. Ora duwe dhuwit, ngene iki ya butuhno mori kok. Oh. Apa mbok buntel godhong gedang ngono piye? Iya tak butel-butel gedang ben kok lontrong. Kok ya malah aneh lah. Kowe butuh dhuwit tenan iki, Cah. Ya butuh. Yo iki kok utang wis ora gelem nyaur mati. Gak aja sahabat ae lamonge urip meneng kok. Nyoh. Wis ya aku tak marani wong-wong sik. Kowe ape ning ndi? Aku tak kandan-kandan. Iki rak jatah mori. Lah terus. Lah nggo tuku pathoke apa? Lho kok yo ono pathok barang le yo. Alah, sunduke biting lak wis ah. Hah? Coblosi biting lak wis. Tuh kok kubra coba si biting iku. Ben gedhil ngene kowe. Ah yo aja ngono ben tukokno pathok ana sing apik. Alah yo. Kakek kok nggo ngamal syariah. Wis ya, tak tinggal kandan-kandan sik aku. Kok sik. Piye neh? Ngene ga. Wong mati ngene iki gak butuh sembelihan. Blehno kucing lak wis. Atuh mateng aku. Wong mati kok mbok nyembelihno kucing lah kok banget temen kok. Lah terus ape mbok blehno apa? Paling ora ya wek dhuwit tak tukokne wedhus-wedhus tak cempe-cempe ngono. Soale kok yo gawe-gawekno wong tuwur ora cacah aku gak. Kowe ra gelem iki kene. Iya. Yo. Wes tak iki dhuwitku. Ya wis kadang-kadang Aku tak kandan-kandan. aku meleng. Bileng piye? Kowe nek ngandani mudin aja mudin sampung. Lah kene yo. Mudin lanang ku sing karwan adoh ya. Ngono. Sing arep ae adu. Yo aku tak kandan-kandan sik nek ngono. Kadang-kadang sik. Tangi ya. Wis lunga wonge. Wis lunga. Dal. Iki gene yo neh iki cah. Gene kok mbok etet-etet iki. Ngaran-ngaran dengkul lemono. Lah iki mayit piye lah cah. Iki mbok kakno iki. Iki tak resiki. Apa mbok resiki? Apa tak dusi aja metu dhisik ah. Lah aku kadang-kadang ning kono gak ana mudine kok. Ning ngarap.
ning aku. Aku moro nang ngarep ya. Iya. Yo senengane gegekno wong wae. Ning ngarep sing aduh. Mu ape boko wong kowe. Gedut wong nganggur ae. Wis tanggo sado nek iki. Lah yo kok iki lho duwite. Dal. Dal. Mandal. Le. Hop. Apa? Lah mayat kok mbok apa-apa iki piye no cah? Umume nek main dadi sucene dadi sewoki barang. Iki mbok suteni. Tak suceni. Yalah kok ono Ngenteni model kesuwen tak suseni dhewe. iya aku tak Golek model kok sedo. iya aku tak golek wong mendem ya. Wes. Wes iku. Tak kon golek model bolak-balik kok saiki lho duwe. Hasil ada. Nan ya. Tak ake. Lho pira? Ya dadi tom lah. Terus ngene ae ya. 100. Aku 200 sak sing ide aku kok. Aku sing mati lho. Wis sing dede sapa? Kowe. Lah iya. Masa sing mati 300 iki. Wis ngene ae lho api-apian ate mau sing mati kowe lak ya le. Nek dijabe Gusti Allah ya gawa kabeh lah. Wis ta. Alah, iki abang lambene tanggaku. Mah aku wis nek guyu nek barang, ada apa nangis yo lah. Moh yakin sumpah moh. Lah ya iku aku ngono kok ana roti anakmu ya. Ah iya. Cek. Lah piye to? Mas kosok pas aku iki manglak mati-mati tenan. Mati. Aku iki wis geget aku. Ya. Lho. Kalau perkara bocah kae kok gegeti wong. Lah ngapa? Ya tak pikir lak yo mati-mati tenan. Heeh. Sebete ku lunas utangku. Sing bangeten iku ya kowe. Lah, Kowe ya bangeten, kowe ku ya bangeten. lah kok iso? Kowe ku nek duwe utang, Heeh. sauri wong Duwe apa? Lah wong kene ra go duwe kok iso. duwe nyayem ta apa tak ono kono lho wisan. Iku lho ngono. Sing mati mas apa? Lah iya kono tak ageng sing mati. Lah sing kok wae duwe sapa? Lah iya kono. Sing nyekel dhuwit terakhir sapa? Kono. Lah iya kono. Lah sing kok duwe mak ana sapa? Lah iya tak kono kok iso. Sing duwe dhuwit sapa? Lho, Lah iya kowe. kan mangene to, rene to. Iya. Rene ngene. Hmm. Iki kan mangene to. Piye? Duwe kan mak gawa. Tak gawa aku. Lah, mak kowe no aku. Tak ono dheke jebret. Lah, Yo. jebret kowe kan mah. Mah. Mah ya wis kok iso. Lah, Oh wis adil to. ono. Bar ngeden lek. Lah kok iso sekamel kowe? Kok sekamel kowe? Masa aku? Balekno Kang, balekno. Ngene lho Mas ya. Ya. Wong utang iki wajibe nyaur. Nyaur. Wong aja sok nuruti gengsi, syukuri apa yang ada. Lho, anggitku kan ya semoyo wong aku ya urung ana duit. Iya, ya semuanya ya kudu eling. Heeh. Kabeh kan ono la insyakartum la azidannakum bala in kafartum inna azab bila sadi. Sing ngarepe. Dilarang merokok. Nek kok piye lah. Sok sapa wonge sing gelem syukur, Iya. bakal dipindho lipate karo Gusti kang ngapur wae jagat ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok Mulane- sapa wonge sing kufur, Heeh. bakal diwehi azab sing pedih. Mula kuwi aja sok utang kancane dinikmati apa sak duwene. Lho, Lah, kowe ya mulane kuwi cara wong wis duwe tresna ya to, Heeh. aja ngasih dilarani wong jenenge wis kadung tresna. Ah, kuwi to. Lah iya. Kaya kowe barang Heeh. karo kanca kudune sing pengertian. Lah, Kancane ra duwe gombal karo ora kek kudune. Yo tak kei gombal. lah Nah. apik. Kancane ra duwe beras. Yo tak kei beras ah. Wong apik wong Wong kok iso. apik. Kancane ra duwe dhuwit. Yo tak kei dhuwit. Lah ya ngono ta. Lah nek koyo aku niki ora duwe bojo. Ora duwe bojo. Selain bojo kok 3 dina gene. Oh, dhuwit silah-silahan ku iki piye ku iki? Alah pek ra apa-apa bojone iki. Ngapa? Pek ngene.
Mbak aku sekolah bubar tapi. Ayo Dik Mandal mangga. Diatur tembang. Aturi liburan. Heeh. Pak, kula nyuwun slendrone, Pak. Lendro. Slendro wae ya. Gak ana banyu-banyu kok sak timbo ngono. Gak ono. Ora tanggune ngombe. Banyu wis monggo semburan diapan kok iso. Ndak kabeh no kok iso. Ayo. Solar ya, bar ki abang ya. Piye, tak wangi ngedono sing ndi, Mas? Asmarandana slendro, Pak, monggo. Nyong mawon. Abote wong sampun. Wah, antuk makoke wong ya Mas antuk iki. Abote wong nandang branti. Nek wis ngene kaya Gus Idam kowe. Ora ambih Bu ora. Baleni kowe menengo kok iso ngeleng-ngeleng kok. Abote wong nandang branti. Tan rewes wayah lan papan. Aja turu sore-sore. Amung bunga ing rasane senadyan ing anggonku andum tresno senadyan namung ana gubuk kang aran gubuk asmara. Ayo Mas, Wis ah, wis ra krasa iki. Alah. Aku ora mau kedip-kedip iki. Bojatur dumateng para tamu undangan warga masyarakat Sampung neginipun Bapak Danang sekeluarga. Yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ning kaya kebak pinggiran warna abang tondo kasih sayang Janganke gubuk asmara biyen ae waktu andum tresno tanpa bantal tanpa rasa abot-abote katapan asmara. Iku kae nyimpen hati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kopat cerita ning tengah wengi hati sakit rino
Gunung Lumpur saya aku kowe dadi garwa amarga leren ning gubuk asma kaya sing genah kok lah ya. apa kok genah Ora ngono iki ngene ya Dik monggo Mas Gudil iki mergo wektune ya wis mepet ya to jam 3 kurang 10 menit. apa di sana Tak kuantem kursi wingi. disoting Al Rabiah Iki ngene ae Mas. Iki mergo lakone ya pamundhutan ya to. Ranggawune dadi ratu. Piye to lanjutane ceritane ben dibacotno karo cah-cah seneng guri. Ayo bareng-bareng netepi kewajiban. ayo